apa salahku? Apa salahku? Kok kawe ngene? Kawe ngono. Kok tarik ulur ati? Kawe tarik loro sing tak rasa. Masih apa pancen iki? Apa pancenku? Sing tak pengeni. Sing dipengen. Ora ono sak pitoni aku. Serius karo aku. Omong no sing sak tenane, sing sak jujure, aja gelem ra gelem, aja gelem kaya ngene iki. Kita itu saiki wong ngerti apa sing ana ning pikirane saiki. Mong pengin dolanan karo ra ono ras jebul ra ono ras ono ras calon mantu apa pancen iki apa pancenku sing tak pengin sing dipengin ra ono sak pitoni serius karo sakti Omong no sing sak tenane, sing sak tenane, aja gelem ra gelem, aja gelem koyo ngene iki. Bajingan saiki aku ngerti, cepul wonge wis reti. Apa sing ana sing pikiranmu nganti saiki. Kowe mau pengen telanan karo adikku. Ra ono tresno marahi nandang loro. Tresno iku uto nanging sak uto-utone kuwi isih delok sing bagus, sing elek. Bajingan saiki aku apa ya kaya ngene sing dijenengke Tresno iku apa sing ana ning pikiranku nganti saiki. Kowe mau pengin telanan karo ora mung masalah Tresno iku ora masalah liya ora kudu mikir marang ana Tresno. Mau permati gue bakal penak. Matur nuwun.